Angklat silakan Dwi Manunggal. Sore pun mantar penerja musik SS Audio Wijaya PD syuting Mbak Ayuni Eni ngantar ke panglipun apa menunggan jumakan suasana kemawon. Katur Bapak Ibu sedaya tamu undangan langkung-langkung pangombyong Bapak Ibu Bapak Perwanto Ibu Kasmini saking Ladan Jaten kalangan Klego Boyolali. Dawuh Pak Min ngestokaken Mbak Eni niki saking pundi kok mboten wonten asmanipun? Oh saking Bapak Sobirin. Saking Ladan kalangan Aminor Mas Pur. Menika saking Bapak Bayan sampun dawuh. Lah nggih alhamdulillah nggih. Kusuman ning ati dumong ayu kang tak anti-anti. Nadanya seberapa cewek Mbak Eni? Ini dari Bapak wonten Kusumaning Ati. Lagu ini spesial untuk pengantin berdua. Terima kasih ya. Laris buka dasar ya, laris ya. Sis yaudah kamu kayaknya gak fokus kenapa sis ya. Saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit dipamburine Pranajat Campur Sari. Sing anti-anti mung kamu bisa gawe tentrem ning hatiku biyen nate janji tak
Monggo Dik. Kosong Hei, hei, ha. Iya. Bergan katur Pamuden Bapak Mudin. Bapak Mudin. Mugi nggih, senajan to namung satunggal panglipur ya nok. Iya. Siji kena tamba saya kuwi rada ilang. Nggih. Loro muga-muga wong ya onen-onen Jawa. Pripun, Mas? Sapa to sing sering sedekah kuwi rezekine ora kocak ning Nanging tambah tambah kebak. kebak. Amin. Dengan beliau berbagi rezeki enjing-enjing dapat rezeki 1 triliun. Sapa sing Amin, ngerti amin. ya Dik. Nggak ada yang tahu ya. Muga-muga ana wali lewat ana ladan kalikas engko Pak Mudin dhisik untuk 1 miliar. Nggih nyawer. Ngene Pak Hadiyatno sing kagungan cita mlirik aku ora didongake cekel dhewe. Wong kok gawe adem panas nggih. Wah, ya engko ngene ya Dik. Pripun, Mas? Sedaya para tamu diaturi panglipur sedaya. Nggih. Ampun katen niki namung pakurmatan kagem bapak-bapak besan Rizik.